Awakmu ngerti gak sih lur, kalau di Ponorogo itu ada pesawat sing suasanane kaya ning nggone lebur Pakuan sing lho omahe Kang Deddy Mulyadi Jawa Barat iki lho. Lah tempate ke sini ya lur ya jan, tempate ke windah banget lur iki aku mblasuk sore nang kene karo ndelok sedulur-sedulur tani kuwi padha mengolah lahane lho. Enek sing tandur, enek sing ngelepi sawah jan. Siki suasana perdesaan sing muwening ya lur ya. Lah kanggone komen sampean nek pengen rene iki kene nggone daerah kuwi Desa Ploso Jenar, Kecamatan Kauman, Kabupaten Ponorogo lur iki ku lho sing biyen ke viral enek sing kebledosan mercon lho lur. Lah kebledosan mercon ngarepe iki lho. Lah ning kene iki dalanane iki ya penak dilewati lur, ora jeglong-jeglong, ora rusak ngono kuwi tapi ya ora mulus banget ngono kuwi. Lah iki sing kebledosan mercon ki sing tak toleh kono kuwi mang ya lur ya. Oh ya lur, untuk sampean-sampean yang sudah support tukang bakso, sudah follow, sudah share, sudah komen-komen, makasih banget ya lur ya. Wis ndang request pumpung iki wis ora udan, request aku kudu mblasuk-mblasuk nang ngendi nopo, aku kudu dolan nang ngendi no. Sampean komen-komen nang bawah ngono ae, nanti nek ada kesempatan aku tak urutane sing mbok komen ke kuwi aku tak mblasuk-mblasuk teko kono. Nek wis sepanjang iki ya sampean belum follow ki ya jangan lupa di follow sik ya lur. Lah iki ki tembus nang pertigaan iki nek nganan mangke nyanggone perempatan Keronayu kuwi lho nang Aluwur terus teko Sukorejo.